Josok ngembe karo wong. Aku ki arep kok niki wong digdaya selamat dadi Bagong. Aku maling durung tau konangan. Kok kowe ngece karo aku? Kene ra wong limpat ra ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal nang kene? Wah, iblis arek. Ora minggat pecah siramu. Nya, Lho. Ngopo kok nya? Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah siramu. Nya. Nya pecah, Guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Nya pecah, Guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah siramu kok melayu berarti jirek. Nek sumbari pecah siramu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah siramu nya, Guys. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah siramu dur, kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Dadi nggo ngopo aku urip bendina meng nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, tekor. Nyo. Edan Ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 tahun aku, sumpah. Nyo. weh, ya tenanan apa? Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ayo ngono kuwi, kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya mudhar sik. Nya wis. Weh lah, Ngono kuwi ditampa ora penantangku. wani wae. Wani ya gak ditonyo. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Patone isih kuat aku isih gelem. Nya. Iya, iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nya kowe nya. Nya wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku ndisi ana. Yo, ayo. Ayo. Wedi saka arep mburi kowe ya, ayo. Kuwi ngapa e? Tawa apa ngapa kuwi? Kaya aku iki lho nya. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi mah ya. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat ya mat nya ayo. Mburi kowe ya, ayo. Ngantem tenan modar tenan aduh. Kaya aku lho nya, iso aku yo yo kok nya. Ayo arep apa? Mburi wae nya, mburi nya. Panjange cak kendel ya isih. Oh ini tuh. Terus ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik Manut. Manut. nya aku sik nya. Sampean pangeran pati tak punjung nya. Lek pecah Kowe lak domongi kok iki 3 tahun tak pecah kira tau pecah. Nya, nek sampean mecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. iya. Nya malah tok entengke patiku nya. Pecah siramu. Nya. Kowe iki domongi ngayal lho, wis to. Lho, wis e. Lho. Wis to. Wis. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demet ki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok mulih ra krasa. Edan. Oh, celeng tenan. Wis ngantem to, wis. Meneh ora? Oh, meneh. Ya, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Iya. Engko balese pindho. Iya. Oh, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek omong ora ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ayo kene gentenan. Oh, aduh, modal iki. Ya adil, ora kok modar adil. Kok nglereng-ngereng. Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak buahe Bruce Lee.
Bruce Lee iki bakul apa? Bruce bakul apa? Canek menangan aku nek wis ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Muridé Ndara Janaka nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok gelut Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah ya kowe. Aja kok Satama, Dursasana. Oh ya kebangetan. Lek nantang kemunggahan kowe lek nantang. Ora perkara kemunggahan le. Sing dadi nyatane ayo kaya apa? Dursasana kan maju nak poteng-potenge kandhane. Ayo kanene. Ora bakal tak tinggal cat. Oh, ponokawan gugu karepe dhewe. Kalau reng wonge sumbar. Engko sik aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Hei ngono. Tandange rasa jireh. Petro wis gelut. Nah, Aku wis gelut. aku ngapa? Peng paitan cangkem tok apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis sumbar. Hehehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Ya, kalah cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totoke legane atiku. Manut dawuh Bapak, kowe karo aku kudu jaga katentreman Karang Kadempel. Bener. Ora pangling gawe Kurawa dampyak-dampyak. Sajae mbelani karo Begawan Durna. Aku wis krasa to. Ning awak dhewe rasa wedi, awak dhewe rasa mundur. Iki ana sing jagani awake dhewe. Sapa? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Ning aja ngantos dhewe ora ketok nyambut gawe terus. Pethoke, nek kira-kira Kurawa mbondo kalani. Men ditandangi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Yo, reng perang ora reng. Perang wis siap-siap kok ya. Sangugaman wis nggawa glati pramuka. Duwene kuwi kaya ayo ora usah wedi karo Kurawa. Rawir-rawir antas malam-malam diputung. Ayo reng kowe sik tuwa dhisik. Oke. Tok bokok ngarep ya gelem mburi ya gelem aku bakal. Ana dongeng enthek-enthek ditenggo paten ana temunggo apa dosane mungkuli mring sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan magelah kaya ndo mentang kaya gendewa ora sopan karo piyai Petroy sampeyan mriki butuh napa belani karo Bapak Durna. Bapak Durna dicamah asmani karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku kowe. Gong, aku sik, kowe iki rasah kesusu to. Aku melu omongan kok. Nek perkara gelute kowe ning aku ya melu kata-kata. Oh iya. Kartomarmo. Iya, dasar Puranyata, kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik.
Aku jane ngajeni karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka wajib apa tak? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa? Aja mung kowe mo. Grubutan sawadya balamu Kurawa kon maju kabeh, kon ngrubut Petruk. Lho kok aku? Sing arep perang sapa? Aku sih. Aku ki mung nantangke kok. Istilahnya aku MC-ne. Oh. Kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya. Mengko Bagong sing Gareng sing apa jenenge? Ular-ular. Oh iya. Dum dhewe-dhewe. Wani karo kamu. Apamu sing tak wedeni? Leno pangendamu. Tak canda tak gletu ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Minggir kok gak tandangane. Oke, siap lho, Tru? Iya. Kalah awas kowe. Ora. Iki ketentreman Karangadempel gumantung kowe, aku karo Gareng. Iya. Sikat lho. Iya. Maju mriki. Nek sampean kepengin kewirangan, ora minggat Petruk kandung bolong bilani Bagong, tak katutke dosane. Mang mriki, Dek, kula mboten wedi kali sampean. Wah, Gareng, dasar kemaranyata. Awake ming sak ditik maju ning peperangan sing dadi nyatane. Swatama anak Pendhita Durna. Ayo, ora gelem mulungke Semar. Karangabang Karangadempel. Piye? Karangabang Karangadempel. Wani musuh nala Gareng tinjung akhirat nyawamu. Kowe kok nglereng-ngereng? Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak buahe Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Bruce bakul apa? Sanek menangan aku nek wis ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso.
Muridé Ndara Janaka nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok gelut Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah lho kowe. Aja kok Satama, Dursasana. Oh ya kebangetan. Lek nantang kemunggahan kowe lek nantang. Ora perkara kemunggahan le. Sing dadi nyatane ayo kaya apa? Dursasana kan maju nak poteng-potenge kewandane. Ayo kanene. Ora bakal tak tinggal loncat. Oh, ponokawan gugu karepe dhewe. Kalau reng wonge Sumbar. Ngosek aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Hei ngono. Tandange rasa jireh. Petro wis gelut. Nah, Aku wis gelut. aku ngapa? Meng paitan cangkem tok apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis Sumbar. Wehehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Ya, kalah cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totoke legane atiku. Edan joget kok ora aturan. Tak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Aku isane joget nguncal ke sikil. Ora minggat kena cangkemmu modar. Wah, edan mungsuh wong buruk. Mungsuh wong buruk. Dursasana Dasar para nyoto. Mrene kan ngomong wis labrak wong-wong karang kadempel. Ora minggat bumi angus karang kadempel. berarti arep ngerusak karang kadempel. Dasar para nyoto. Sing betengi Bagong. Lho. Ayo sing gagah akeh, sing digdaya akeh. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modar. Kowe tak gajule ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Musuh ya sing gagah-gagah sisan. Musuh ya sing digdaya sisan. Musuh kowe nggo ngopo? Dur, Ngopo? kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok iki wong digdaya selama dadi Bagong. Aku maling rung tau konangan. Kowe ngece karo aku. Kene ra wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal nek kene? Wah, iblis arat. Ora minggat pecah sirahmu. Nya. Lho, Ngopo kok nya? lho, Kowe ngopo mau muni piye? pecah sirahmu. Nya. Nya pecahan, guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Nya pecahan, guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah sirahmu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah sirahmu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah sirahmu nya guys. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah sirahmu dur, kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Dadi nggo ngopo aku urip bendina meng nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, tekor. Nyo. Edan Ora edan serius iki, Nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 tahun aku, sumpah, Nyo. Weh, Ya tenanan apa? Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe, Nyo. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ya ngono kuwi, kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya modar sik. Ya wis. Weh lah, Ngono kuwi ditampa ora penantangku. wani wae. Wani ya gak ditonyo. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Watone isih kuat aku isih gelem. Nyo, Iya, iya. Kendel tenan kowe. wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyo kene. Nyo wis.
Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksudmu gimana? Iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku disi ana. Ya, ayo. Ayo, wedi saka arep mburi wae ya, ayo. Kuwi ngapa ya? Tawa apa ngapa kuwi? Kaya aku iki lho nya. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae ya. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat ya mat kok nya, ayo. Mburi wae ya, ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nya, iso aku yo kok nya. Ayo areng apa? Mburi wae nya, mburi nya. Panjange cak kendel ya isi. Oh itu. Terus ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sewa aku sih. Manut. Manut. Nya aku sih nya, sampean pangeran pati tak punjul nya. Lek pecah. Kowe lak domongi kok iki 3 tahun tak pecah kira tau pecah. Nya, nek sampean mecah siraku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nya malah tok enteng ke patiku nya. Pecah siramu. Nya. Kowe iki domongi ngayal ya wis to? Lho, wis e. Lho. Wis to? Wis. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demet ki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok mulih ra krasa. Edan. Oh, celeng tenan. Wis ngantem to. Wis. Meneh ora? Oh, meneh. Ya, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Ya. Engko balese pindho. Ya. Oh, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek ngomong ki ora ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ayo kene gentenan. Oh, aduh, modal iki. Ya adil, ora kok modar adil. Ya, aduh. Ora cerewet wae. Gek ngantem aku kaya nyanyi malah. Nyo. Semela. Ya. Ora kabari sik sadurunge. Ya piye? Wingi bar tanggo ngantil sirah wedhuse pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Wis. Utang loro ya rasa. Ngene. Wah, modal tenan iki. Aduh. Siap. Wis. Oh, wis semono. Ayo, mbok ping 5 ongkas. Ta. Ya. Mati jenengan lembet kaki kowe. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kuwi. Ayo kene gentenan. Nya. Nah, Lho. nah. Ping 3 lho kowe. Ya. Kene. Nanti baca kali. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan ta lagian? Iya. Madhep mburi. Oke, iya. Waduh. Kurang pisan. Iya, iya. Ta. Ayo, sak banter-bantermu. Hop.
Dul. Dul. Kok nglekar lek. Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampeyan. Ayo, gentenan. Makane. Wow, nun sewu man. Pun ganti sampeyan to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetape Kurawa sapa? Aku. Sing ngakon Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana ngedepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene teneh ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikir nih. Penyakit kowe. Kurawa tak ketapi kok ngerampok utawa kok ngrusak nang ngedeme iki. Kowe iki pate wong maling. Hah? Pate. Ana pate kudune iso mikir. Iya. Ora nek. Nek. Ora ana buandem watu kowe. Iya iya. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek nesu apa? Medeni tak omongi. Aku nek nesu tanggaku geger pitike lak blediki kabeh. Cek aku mbodu, Pak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek ngene rame mangan wonge kelakoni tak omongi. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana aja tak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora perlu lemah jantung. Arep lemah lempung sak ngarepmu. Kowe paham ora? Karangan Dembel iki ora desa ora dene kowe ora golong iki. Durna boyong Semar kok wong karangan Dembel dikatuke dosane karepmu piye? Karepmu piye? Iya. Agawa kluku bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isin le, Kang. Aku wegah. Aku isin nek ngono kuwi gelem ora keprok watu apa semaur? Semaur. Ah, ngono. Wiwiti ya? Ayo lungguh ngisor. Nggih. Senggune dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik? Kelas 3. Ora munggah ping piro? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Ngincen roke Bu Guru. Murid kok ngincen rok? Rok di PP. Kita apa nih? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono. Nggih. Karo nyanyi. Izin gila. Pak Gere. Masa kula nyanyi? Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo? Ditonyo. Ana nyanyi. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Gareng, Nolo Gareng kok Nela Gareng anu. Nela Karisma. Karo kowe nyanyi, mentok tak kandhane engko anggere mandek kok buandem watu. Mentok ngono ora mentok. Iya ta kowe? Notasine sing bener keprowat. Nggih. Mboten hafal. Kudu apa mentok kok? Mentok. Datar. Mentok tak kandhane. Ngono. Mentok.
mentok tak kandhani. Bebek ganti bebek. Bebek atus kali ngono wis. Bebek atus kali. Kuwi nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Wis nadane sak karepmu. Bebek. Anggere meneng bandem watu wis. Atus kali mung nututi sabun wangi-wangi. Eneng kandang wae. Dipate sadar insaf sampeyan ki pate bebek ngisen-isen ki pati yang ratu gong binatara kok nenggaran nyanyi bebek adus kali sampeyan dhewe keren mboten bebek adus Depate kula malu lho kula isin kula lingsem Depate sampeyan niku piyayi luhur wong nomor 2 teng negara Ngastina wong sanegres nembah sak kabeh karo sampeyan kok bebek sampeyan ae dhewe amun kaya ngoten ta Depate bebek oh manjan ngandel-ngandane ngayal bebek Bagong isa-isa Kang Dono pripun Depate Sengara iso ngalahke Panakawan cecak nuntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge pripun terusan nyuwun pambiyantu ning Iwang Pikulun Pandya Betari Durga ontring dandang manguri mangga Depate Petro dalem Pak barang kadempel wis padhang nggih ning isih ana gawean pripun to nek Sinuwun Darawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel. Aku mau rak kandha karo Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa, aja ming 5. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalawan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel. Nggih. Sowana ning Mandura, Sinuwun Mandura aturana tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Darawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan nggih, Pak. Jagat Dewa Bathul ya jagat pangestunggo. Prakuto. Wonten dawuh Sinuwun. Kaget rasamu kowe tawi nyaket ning Datri Projeng Mandura. Gunawalan panampi kula sareng tampi timbalanipun Gusti kula ingkang Sinuwun ing Mandura. Tumunten sak mangke kula cemadung dawuh. Badhe wonten paridamel menapa diweji? Kakang Prakuto wonten timbalan. Jroning kedaton Mandura isine mung panjenengan ingsun garwaku Yai Dewi Rawati apa dene anakku Wisata lan sira Kakang Patih. Inggih. Mula ora ana ingkang dak caketake bisawane coba mung Kakang Patih Praguta kebareng Paduka miji dhateng abdipun Praguta. Ngene. Tembang rawat-rawat binara mbok bakul sinambi wara pamarta binanggung Karna. Nalika semono panjenengan ingsun entuk kabar saka Yai Prabu Ndarawati yen to dina samengko para Pandhawa nglumpuk ana ing Karang Kadempel wigatine bakal nyatakake Kakang Semar Badrana yungne bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa wontene ukara mbangun jiwa mau wigatine kepiye lan perlune apa panjenengan ingsun durung bisa ndungkap Dumri Yai Prabu Ndarawati nganti lampun Kakang supaya prapta ana ing Karang Kadempel Ewadina ingga sepriki jeneng ingsun durung jengkar so kedaton ing Mandura. Lah, menika malah panjenengan menika aneh. Lho, aneh piye?
Menawi panjenengan menika badhe priksa menapa ta wigatosipun Kiai Semar anggenipun badhe gadah damel bangun jiwa menika mlampah inggih sampun ngantos nyuwun priksa dhateng Kageng abdipun Prakuta ning panjenengan menika rawuh wonten ing Karang Kadempel lho. Menawi panjenengan sampun dumugi wonten ing mriku dumunten sakmangke badhe mangertos menapa ta wigatosipun Kiai Semar badhe gadah damel bangun jiwa. Lah menawi panjenengan menika ndangu dhateng abdipun Prakuta, kula niku mboten ngertos. Wong kula ngertos menawi Semar badhe gadah damel bangun jiwa menika nggih saking paduka Gusti kula Sanata nembe kemawon menika lho. Lho la ya kuwi. Ya mung rasaku ora kepenak. Adiku ora jenak liripun. Lho kok sik ing atase panjenengan ingsun kuwi Nalindra. Sak jagat pramudita ingkang sinebut Hyang Agung ki mung siji, Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi aku kudu ketayanan prapta ning Karang Kadempel. Monggo Semar kuwi derajate ngaceprik, Semar kuwi mung Panakawan. Ing mestine yen Semar bakal duwe gawe kuwi nyuwuni dipalilah marang Hyang Agung Baladewa rawuh utawa prapta ning negara Mandura. Terus nyara widekake apa wigatine? Ora kok priyayi luhur padha diaturi rawuh ana ing Karang Kadempel. Terus aku tak takon karo kowe, Semar iki derajate apa? Lah menika panjenengan menika senengane ngendak gunaning jalma. Ngendak gunaning sak padha-padha menika mboten sae. Lha mampun lho diwaji. Mboten kula badhe tutur-tutur dhateng panjenengan menika mboten. Namung estunipun tiyang sak jagat menika sampun sami prisa sedaya. Semar menika tata lair panci namung abdi nanging batos menika dewa ngejawantah. Jobita kula aturi menggalih. Pandhawa menika dipun mong dening Semar Badranaya nyatanipun sakmangke Pandhawa menika dados tiyang kalugeng rat Jayeng Bawana sinten ingkang boten tepang kaliyan para Pandhawa. Menawi tiyang-tiyang Karang Pradesan menika padha sami kedanan kaliyan para Pandhawa, anggenipun Pandhawa menika tansah raket kaliyan kawula alit. Menawi sami ning Nalindra sami tresna kaliyan para Pandhawa menika sebab Pandhawa menika tansah ngatosaken dhateng kawontenanipun negari liyan. Sampun malih wujuding titah swantah nadyan sato kewan kemawon. Sedaya menika tresna kaliyan para Pandhawa. Cobi kula aturi menggalih. Pandhawa mapan wonten ing wana boten kasangsaya dening sato kewan galak. Pandhawa mapan wonten ing Karang Pradesan tansah kathah ingkang kepengin ngampiraken lan Pandhawa supados dedunung wonten ing gubukipun. Menika teges Pandhawa menika dimbong dening Kyai Semar menika dados mustikaning jagat. Mantasaning titah unusaning jalma. Lah kok panjenengan ngendikake Semar kuwi apa lho mangke piye nampun kados mekaten. Ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Giri menika gunung Lusi menika cacing kala mangsane cacing menika saged dumugi pucuking gunung. Lah mila tiyang gesang wonten ing alam padang nika aja sok ngembe blegere ala ning janjane menika nika ya iso duwe petingan dhewe-dhewe menika saged Wasa dadak mejang pulang karo aku. Wase Baladewa ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Nadyan Nyai Prabu Ndrawati kadang-kadang para Pandhawa wis prapta ning Karang Kadempel, nanging aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Mbok, apa sing dikarepake dening Semar Badranaya kuwi dudu perkaraning Baladewa. Kuwi dudu perkaraning Baladewa. Aku gelem nampa pangandikaning Semar, yen Semar sowan ana negara Mandura. Mergo derajate Baladewa kuwi yang ditandhing karo Semar isih dhuwur derajate Baladewa Prakuta. Lho, iki ora pangling kaya Petruk. Nggih sinuwun kula ingkang sowan. Bekti kula kunjung nggih sinuwun. Ya, Petruk tak tampa rakyat pangestuku Tamanana. Nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat. Sumangga Pak Bodran Damar Sasi Pratapo negara Mandura. Petruk gage matur. Purwa Madiran wusanane wigatine apa? Matur Tiyang Agung. Ya. Kula dipun utus dening Bapak Semar gandeng samangke para Pandhawa menika sampun rawuh wonten ing Karang Kadempel nenggo rawuhipun Sri Nata Agung ing Ndrawati. Inggih menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lah Bapak Semar paring dawuh kaliyan Petruk, Petruk, aku nyuwun sinuwun Mandura aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mergo aku mbutuhake Pandhawa 5 lan kang isih ana sambung rapete kalawan para Pandhawa. 1 Ratu Ndrawati, 2 Nalindra Mandura. Mila sawan kula sanipun Prabu Tiyang Agung Baladewa menika wonten suka laning penggalih dinten sakmangke
sareng sak lampah kula tedhak wonten ing Karangkadempel samangke mangayu bagya Kyai Semar bapak kula ngenipun badhe gadah damel mbangun jiwa. Mriki sak menika diwaji cekap semanten atur kula mugi parangka enggalih paring dawuh samangke kersa sareng kalian lampah kula menapa sinuwun Prabu Mandura badhe nitih Kyai Puspa Denta piyambak rawuh wonten ing Karangkadempel. Mekaten atur kula sinuwun Petro dalem sadurunge aku prapta ing Karangkadempel saiki aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takon kanthi pertitis nggih. Janjane niate bapakmu ki piye? Niate bapakmu ki piye? Kok kepengin bangun jiwa kuwi jane sing dibangun jiwane sapa? Yen ana keterangan ingkang gemathok, yen ana keterangan ingkang terwaca, tak tampa aku bakal prapta ning Karangkadempel. Nanging yen ora ana keterangan iki mbok aturake marang Nata Mandura. Taunono Windarana aku ora bakal tekan Karangkadempel. Nuwun sewu nek perkara nika kula mboten ngertos. Ajeng bangun jiwa niku jiwane sapa? Napa ajeng bangun jiwa Sraya kuwi ora ngerti. Niku ora dong. Ning bapak niku niate pancen kepengin bangun jiwa. Mila perkawis menika kula semanggal Sinuwun Prabu Mandura. Namo bapak ngantu-antu rawuh panjenengan. Yen aku ora bakal tekan Karangkadempel. Lho, tegesipun apa panjenengan boten mesakaken dhateng bapak? Napa panjenengan boten mesakaken dhateng Semar? Sing diantu-antu Sinuwun Prabu Mandura, Sinuwun Kresna niku dalam perjalanan OTW. Ngoten. Mangke nek Sinuwun Prabu Mandura menika rawuh mriku, Sinuwun Prabu Ndrawati rawuh mriku niku gampil mengkira panjenengan priksa piyambak. Meniku panjenengan priksa piyambak niate bapak napa kok pengen bangun jiwa ni janjane mengke ajeng diterangke karo bapak dhewe ngoten lho. Mula kang suku kuwi tak tetepake iki mau lagi matur karo utawa aku lagi paring pangandikan karo Pragoto, nggih. Yen bapakmu ora meneh keterangan iki gumathok, aku ora bakal tekan Karangkadempel. Oh nggih mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek ngoten panjenengan sampun balak napa sing didhawuhke bapak. Mboten napa-napa. Kula ya ora arep meksa. Wong gunane apa kula maksa panjenengan ora gelem kok dipaksa. Ibarate kaya wong undang-undang genduren kula niki. Nek sampean gelem rawuh ya matur nuwun, ora ya ora apa-apa, ora mengaruhi apa-apa. Ngoten. Nek pancen mboten nggih mboten dados menapa. Ning mengke kula tak matur bapak, dasar ana alasane Sinuwun Prabu Mandura mboten kersa rawuh wonten Karangkadempel niku perkarane napa kula tak matur bapak. Ngoten. Dipun cekapi semanten mawon. Kula nyuwun pamit, tambahi pangestu, kula tak wangsul teng Karangkadempel. Ngoten. Kula tak wangsul tak matur karo bapak nek Sinuwun Mandura mboten kersa rawuh teng Karangkadempel. Baliyo dina iki kowe, Tru. Oh nggih, matur nuwun nyuwun pamit sinuwun. Sing dados Joko bocah cilik. Nuwun sewu. Kula badhe munjuk atur diwaji. Yo Pragoto piye? Kula menika sareng nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten menika kok manah kula tumunten gelo. Lho, gelo piye? Kula suwita Sinuwun Prabu Mandura menika kula menika sanget ngagungaken lan ngagengaken dhateng asmanipun sesembahan kula. Kula suwita tiyang agung, kula suwita ratu ingkang saestu berbudi balaksana nadyan gadah pewatekan dosa kau tur gampang muring ning panjenengan menika kondang ratu sing adil ing samukawisipun. Ratu ingkang boten nate mengeng dhateng angger-anggering kautaman lan boten nate tumindak ing boten sak mesinipun ning sagedhagan menika kula dadi patih kok rasa kula gelo. Wis lho gelamu nang endi? Ha ngene iki wau. Kilura Petruk rawuh. Namung nyara wedhaken sarta munjuk atur menawi panjenengan katuran rawuh wonten ing Karangkadempel. Nek kok sugal panjenengan paring pangandikan. Panjenengan paring dawuh kalian Petruk, nek bapakmu ora ngandhake apa to wigati ning nggone bakal bangun jiwa. Aku ora bakal tekan Karangkadempel taunono windonono. Aku ora bakal tekan Karangkadempel. Lho, mangke rumen to sinuwun. Nuwun sewu panjenengan iki sajake kaya ngembe banget karo Semar Badranaya, luwe-luwe karo Petruk. Petruk niku nuwun sewu mbok panjenengan nggih kemutan duk nalika wonten kraman. Inggih menika Raden Basuwara Kangsa. Petruk wonten ing Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika, Semar wonten Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika. Lah kok panjenengan lajeng gadhahi pambekan ing kados mekaten menika. Nuwun sewu. Petruk mundur kanthi lega. Nuwun sewu pasuryanipun utawa praupane Petruk menika mboten kaya kuciwa, mboten kaya gelo ning ati mesti rada cuwa. Merga Petruk mangendikani sing kaya ngoten diwaji, mbok ampun kados mekaten lho sinuwun.
Monggo to dinten samangke kula dherekaken supados panjenengan prapta utawi rawuh wonten ing Karang Kadempel. Samangke supados nekseni kemawon niku abote sepira to? Nekseni niku abote sepira cobi? Nek ditanding karo Panakawan kene momong sampeyan teng Widara kandhang sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil. Saniki diaturi rawuh wonten Karang Kadempel. Mongko sing nyuwun panjenengan rawuh teng Karang Kadempel niku Semar. Lah kok panjenengan anggenipun paring dawuh kados mekaten menika lah kok ngilang-ilangke dadi tiyang agung Baladewa lho. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Kurpa. Wah, Pragoto, Pragoto. Nadan kowe iki tak pikir-pikir patih sing gaweane gawe jengkel atiku ning tinemune bareng kowe iso ngelingake karo panjenengan ingsun yo. Yo, ora bakal aku ngilangake labuhaning Semar Badraya Pragoto. Wonten dawuh. Titian kowe iki wis padha to cawe sonak mitik gajahku prapta nang Karang Kadempel. Lah, rak ngaten. Tegesipun boten dipun raosi dening para Pandhawa kaya Pragoto. Ning sak kelangkung kathah. Sewu-sewu kalepatanipun Petro Diagung Pangaksami paripaksa suwanten keprak kula gentos. Mangke mindhak mangke kula dipun arani nilar dhateng jati diri kula ing asalipun saking Ayodya. Nanging mangke bibar gara-gara kula nggih melih. Mboten usah kuwatir. Tesih terpasang teng mriki. Lho niki. Mboten kula copot, mboten kula dunke. Matur nuwun ya sakamat-kamat sak saged-saged kula mituhu dawuhipun menyapun Bapa Lasarus Saina. Anggenipun sampun rawuh wonten ing sudungipun Petro tebih ngayodya iring kilen. Inggih menika tapel wates kaliyan Kulon Praga mbantul ingkang iring kilen piyambak menika griya kula. Ning ugi wonten mboten kok kula pamer mboten. Kadang kula mapan wonten ing sakler kampus isi ngayodya menika nggih wonten gubukipun Petro ning pinanggih kalian Bapak Saina lan sak kulawarga nalika semanten rawuh wonten sudungipun Petro wonten dusun Sedayu dawuh kalian kula ning benjang ngagem cara kepraingan nggih sendika Pak pokoke sak saged-saged kula nyatanipun dalu menika sampun kelampahan lan sak mangke sampun ngancik wonten ing gara-gara boten wonten atur ingkang pantes kula aturaken ngersanipun para pepunden pini sepuh mitra kawruh muda werda ingkang sami lenggah wonten ing Ngawu Bata Baturetna Wanagiri dalu menika menawi wonten lepat anggen kula ngayahi dalu enggot ri kelenggan sak mangke menika wonten seweting ngatur duna tungkaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten jer kula menika menungsa lumrah ing kedunungan ina lali salah apes kelawan ila-ila jarine Elisa mau ila-ila ngono kan ora iso nyebut kok ya nggih Ilpino lali salah apes kelawan mati. Menawi wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten dhateng keluarga ageng Bapak Lasarus Saina lan Ibu Teresia Mariam. Kula katimbalan menika bombong kula sampun boten kanten-kantenan. Nyatanipun mriki menika pepunden dalang kathah sanget. Kula ugi kathah ingkang tepang namung iwas semanten ndhawuhi dhateng Petro menika mujudaken setunggiling kanugrahan. Mugi-mugi sambeting pasderekan antawisipun kula sak rombongan kan para pepunden pini sepuh sami lenggah wonten ing Ngawu Bata Baturetna mugi tansah pinaringana langgeng menika ingkang kula suwun. Wah jan ora nyono-nyono tekan kene terus disambut karo bapak-bapak ramae jan luar biasa ngremenaken ana sing aku tengok nang kursi ora ngerti aku terus langsung getak lha iki dalange aku ya ngono. Ya saking ya akrabe terus salaman. Kata sing mboten ngerti kali kula nek mboten nganggo nganu busana Jawa niku ana sing ngarani kaya gentro ngono wis ben. Ora masalah wis pokoke. Wong kula niku ya ora tau jungkatan tangi turu ya wewek-wewek. Mula kula tekan kene wau jane isin wis tekan gone sopirku tak kon ngenggokke ning lor kono ning ngarep jaratan. Kene sik aku muni ngono. Aku kula tangi turu tekan pundi sawah riku dadi isih jewowok ora karu-karuan. Dadak raup nganggo aqua barang ning ngarep jaratan kono. Arep nguyuh nendi ki aku ngono. Sidane tak pepetke ban. Wong lanang wong Indonesia iki beda karo wong India. Wong India iki anggere ketemu wit mesti nyanyi. Cer tu meresi, cewi seda bene.
Wong India. Nek wong ya Jawa iki beda karo wong India. Wong Jawa ketemu wit mesti tingak-tinguk terus nguyu mesti. Bedane ning ngono kuwi ya. Matur suwun. Ih, namung guyonipun kemawon. Mugi-mugi sowan kula katampi dhateng menyambut para lenggah, para tresna budaya wonten Ladan Wonogiri iki menika. Nggih, waloka kemawon blaka suta blak kotang terus terang kula menika dereng nate sowan mriki. Rumiyin dangu sanget nalika kula tasih ajar mayang nate dipun timbali, namung nggih sampun dangu sanget. Nalika kula petruk tesih nem rumiyin tasih legan golek momongan. Menika ngantos dumugi sepriki nggih nembe sak menika. Ya karang ciri khase iki dhewe-dhewe. Pasarane nggone sawahe wis dhewe-dhewe mboten napa-napa, mboten napa-napa. Namung menika dados sarana pitepangan kan pepundhen kula sami lenggah wonten ing Batu utawa ing Ngawu Bata Baturetna mriki. Kula tak nyeluk Kang Gareng karo Bagong men supaya iso tetembangan sing kepenak sinambi ya ngaturake keprigelaning kanca-kanca penabuh. Ning nong nong ya. Nek cara ngayoja tembangane ya wingi dolanan ndi Bu?